sinempetake tali prabale kang wiwir samburim arsul mau pamadyane palegan yen Cinandra hasora jaya prana sigal mabak ton samar pamorek sokmo siluk maya wilanyo ingel sapi sini patake kalbu mambukane warana omong saking layap dia pengen loyo Domating semana sopo sopen rasop jetir ayo ane carana campur sari langgam buana pinaringan asma ingkang dipun pimpin dening Edi Suwata iyo orangku sorot wasata nanti direwangi buka gatane cendirane mereka toni kula yo. Wah.
Yo yo. Ha ha eh. Hit. Oh yo. Hit ha. Yo is. Rendo kangen rendo Yo lo ha lo Klaring sasal kila Lagem buana segala meja betul sama Pak Charles dan Rebel
juga Pak Ayu Manggarani Sidene Laikem Bono Kali Dali segala meja sama shoot Koyo layangan hang pedotku lagi segala meja Asal segala meja ya Yot Halo besi konto baris Oh ya Lo Yot Yot
Wah, putih sematane bogor bungi ya. Loh. Iya iya. Wah, lot. Wah. Piat lagening kaleng juana kler mandamu cer. Cing cing kome sakome koro sahaba wonge. Pertanda dewa cinemos kakak beda lintang manjarino. Koncara beda manco morotani. Yo yo. Oh ah. Oh lolop yo yo lolop iki lo korotan samalonge matanan dewan sinewos kakak dijay titang panjerin lo tumpang ing panganggo korotan di akhir karyo oh iya lol wah yo ayo sih tandha bala Pandhawa biya kemulut mring sata Kurawa kambah Oi Pasomo watu kulung maju madyane panagan babakno tanding yudhan yoga smedi Bodhi smadani bangga tarawunge kalekani wani kan yoga jeleh urip wani kan yoga jeleh nyawang soti sanghyang rataka mati maju nuteki jagat kelah lepar semaning jajilanat ayo Bodhi smadani bangga tarawunge kowe adalah wah wong kowe Matra sastra jedamle kurang sang temen guru wong nek gawe datiyo kurang polonyro diajak temu tanding karo yoga smedi utapne nyawamu utapne patimu ayo Watu Gunung yoga smedi anggepe ngopo kowe wani tanding Watu Gunung jeleh urip tanding karo Watu Gunung yen kowe wani aja wedi yen wedi aja wani sora oh iya wujuding samudra masang ora bakal mundur saka glagang ora bakal Watu Gunung mundur saka geguntur iblis kaya gaspeti matno sastra jendramu Watu Gunung lek nomrimatmu ngono gobokmu buka dadamu ora bakal yoga smedi nguncati madyane panagan ora bakal ngemprang kaya wujude kidang ngaong kaya wujude Singabaro maju duduh negati denmu tulung ajenono kanca-kanca lingguwa mosok arep ngedangi sirahmu
Matur nuwun jiwa seni. Ngono lho. Ya enek ngundang kaya-kaya sing delok nang ngarepe gendang duwe iklan ya enek. Sabar, sabar. Lagu bono iki gone wong sabar, lagu bono songkel meja iki gone wong terbuka atine. Mone YouTuber terus TikTok sing nyatru ya enek. Oke. Wis saiki balik enek. Beto, lagu bono iki kangen ndi? Ha Nana, kangen ndi lho lagu bono iki. Ha bong. Ha iyo. Ha iyo. Iyo. La. Ha. Hey. La. Hey. Yo. Yo. Bela dalah. Nanang Wibisana. Sing dijarak kowe Satriya Ndolop. Raimu duwe isin sebabe apa? Aku delok lho. Bapakmu wong kene asli lah. Wis ngaku bapake ngene lho. Hei. Satriya Ndolop. Sing ngukir jiwa ragamu. Ora liya mung saka tretah ana ladan Karanganyar. Mula dudono marang priyagungmu. Dudono kang ngikir jiwa ragamu. Pangeran katonmu ya ing kene. Hei. Piye? Bapakmu karepe pom jenenge sapa? Kliwon. Layakno sing kene mau bisik-bisik. Sik Kang. Kuwi sing jaran ngarep dhewe iki apa anake Kang Kliwon? Lah aku ya ora ngerti nggih. Niki ya gale Pak Kliwon karepe pom. Nggih, niki ya gale Pak Kliwon karepe pom. Dadi asline Satriya Ndolop bapake asline Terah Karanganyar ngarepe pom bensin. Jenenge Pak Kliwon, leres sampean mau. Kowe kaya anake Kang Kliwon nggih, niku dapure ya gale Kang Kliwon. Satriya Ndolop. Wah, matur nuwun. Dadi proposisi Matno Sastra Jetamu. Kurang sekti perguruan, kurang gawa pedatiyo, kurang bola nyurono. Diajak apa kowe? Tanding karo anake Kang Kliwon. Wes Kang Kliwon malah gedolalan. Muga-muga piantune ngrungokne. Oh, anakku jarang ning kono, ndak umum. Nggih. Piye? Bapakmu diangkat. Bangun yo ngaku terus terang bapak angon bebek. Wis muga-muga dalange engko diampirne balik gawani ndok nembah nuwun. Wes. Ya. Coba Kang Rasa Sombar. Tatkala sang sinar mati. Wah. Bedian. Iki lho anake Pak Kliwon tukang angon bebek. Ndak umum. Tandha pala Pandhawa byok gumulung. Ki tanpa pondo dikdaya tanpa aji trimo mawi pasrah sopi pamrita be aji suki tanpa pondo dikdaya tanpa aji trimo mawi pasrah sopi pamrita be aji langgang tanpa
susah tanpa sadar andang mandang sugih jatang sugih tanpa bondo digdaya tanpa aji nrimo mawi pasrah tebih ajrih langgeng tanpa susah angel lho langgeng tanpa seneng langgeng buana pamane songel meja panggonane bersama pancak-pancak losdol bersama seniman sejati seniman ora gawe kesro seniman golek seduluran langgeng buana songel meja prajut tali persaudaraan sehingga kita membuat adanya NKRI harga mati. Tegal arup panggonane langgeng buwana songkel bejo Edi Suwata pimpinane Tegal ngono Tegal arup songkel bejo panggonane langgeng buwana songkel meja Tegal arum panggonane dadi parat dadi aja sampe padha satu luran padha dirayakan sing dadi paran tapi ojo sampai padot jatuh padot tayangan sing dalimaran sejena baik adik tayangan lagi bono siji paran tapi ojo sampai padha satu luran padha dilayakan sing dadi paran tapi ojo sampai padha satu luran padha dilayakan sing dadi paran ojo nganti padha satu luran yo gas medhei anake tukang bebek Pak Kliwon jenenge Satriyono yoga sokel wis jodoke tangane salam budaya lho sokel wis losdo yoga smedi ayo median satu kali lagi hei yoga dudohno yen Satriyono dolong kuwi anake Pak Kliwon sing mapane ngarepe pom bensin sing penggane tengon bebek iki lho anake Pak Kliwon yoga kowe dono yo nyok tamate-matene edian kowe iki lho anake Pak Kliwon kowe lah ora kese anake Pak Kliwon cocok ngarep terminal ndi lor pom bensin kleru aku kok lore to bingung aku dalane kula ngetan ora ngese dudu atake Satriyono dolop heeh yo pak pak hop Zero, nambah nuwun.
Nalai bisano. Aho balik lo. Piye to? Piye to? Oh iya hati-hati rek. Rada kidul kesampyok karo apa iki jenenge? Kabel wifi. Heeh. Wes kabel wifi ngakon pediot ya. Buka-buka ora. Guys. Kowe kena dibatekne apa ora ya kabelnya? Ora iso. Watu gunung Dodi Prabu Siwi Edian Biko larut Sekalane bawono Pengrosa Ibawono Suratira Jaya Ningrat Lapor Linopur Dene Sang Pangastuti Ai-ai-au Ai-ai-au E-yo Ai-ai-au Ai-ai-au E-yo Amraja Tamikon Larut Sekalane bawono Mangrusa bawono Suratira jenengan nglebur dene Pangastuti ayo hai lot ya yo Nanawi bisa no yo gas medi ayo Amok amalah kabeh to Sorak Broto Jaya Broto Ampian Gojolo wah Wey yo Hey udah tong ayo tiga ada udah tong lo ayo woi Edian ora sapi to atu gunung Dodi Prabu Siwi matno janto jendramu ora sakti marga ruwa ora gawe medhati ora bala tirono dirajat apa kowe Yoga Semedi
Sokal lo Sokal Meco Sokal Meco le lo yo yo Saudara Aqua sekali lagi panggilan saudara Aqua Gelas kanan kering mripate milan milik seminggu jiwat gawe sem kambolan Busana Wirasutra Pancawarna kalih baksan okre pating sasonderan pedhotran kanan kering mripate milang miring esomenggo jiwa gawe sem kanggolan busana Wirasutra Pancawarna kalenggar baksan okre pating sasonderan Batu Gunung. Ya, ya. Lalu. Lepas sih. Sama biade.
setel kita iki. Kita setel kita iki. Mari kita. Oke, setelan kita iki. Yuk. Ae. Iya ya. Lagi mlebu omah kayak dodek itu mlebu warung ya. Terus piye Pak Ayu? Pak ae. Rekon dadi. Wis. Iya, Pak. Lot. Pato. Yo. Bae. Laga bolo sokel mejo dolor arewel. Dulur lalai. Lalai kliwon. Yo. Sang Yoga Semedi. Yo. Lae. Kliwon. Satu dalam. Hey.